Mulane kula seneng nek ana bapak esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek, gak digawe bojo." Digawe Gus, tapi oleh nyukur duer. Kula sedang beda ngawak-awak. Nak ning warung gak Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Mulai saat ini kula suwun, kowe nek urus seneng ngopi ya ngopi. Nak seneng menghindari bojo ya menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Yes. Karena menghindari konflik itu ibadah ke. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ono ulama sing itu jenenge hindari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mire sangka bojo wae blojo kan hindari tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab kan adekne ndek dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora duwe duit ngono kan. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik itu ibadah. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok aku nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, ben nyileh HP-ne ben tak go ning SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Ben nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene? Ben aku nyileh sepeda motore njaluk lah ya zuhud kok goblok ngantimu. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal wara'i suhton. Kadang sebab wara'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa wara'i malah digedingi. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabuk iki waroi sing nak kue ra nglakoni malah digedhingi. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan kamu kan wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo bojupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma untuk kurma gue harus gak sumpah. Kita kudu husnudzon. Nah pemilik itu wis murid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nah wae wong mukmin ben kita omongan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu jaluk. Senajan to ojo sering. Ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate jaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong jaluk. Kok kadang ra jaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Urip kan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe jaluk terus dadine toma. Ora jaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau jaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa jaluk sahabat. Tapi yo tetap ngelarang jaluk. Yaitu duduk perkara nih nak jaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora jaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Jom wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudoni rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darane wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lho cek elek waroi wae kok suudon sak donya. Jadi wong kudu mikir.
Nah kecuali duit 1 miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih ada nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lah separuh jeblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok, iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Usah ngerokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana siji inna minal wara'i lasuhton. Ana wara'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok dienggo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'atoh ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misale ben HP iki tak tuku 1 juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning nggone ruhin. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2.000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro, Hen? 1.000 Gus, bayar nek. Sesuk ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning karepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning karepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah mbok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya dianggap bek mu'atoh. Mu'atoh itu ulung-ulungan tanpa sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'atoh wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'atoh. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale ruhin Mustofa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Barirah. Nabi itu kan diceritakan dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Barirah. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun diceritakan dalam putri Barirah, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Barirah wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Barirah, dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Barirah itu cah dalam, terus kadang Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cah dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cah dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nak ngekei Barirah mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Barirah tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Barirah ya pasti ridho, yang memberi juga pasti. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya ruhin yo gedeng tenan. Misalnya ruhin yo goe teh aku, bariku ruhin yang jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora rasa pamit udah teh ora mbok. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Ya goblok udah nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh jupuk tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele.
Nah mu'ato itu yajri fi sairil uqud, berjalan di semua napa akad. Misalnya kene numpak bis, ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis tok Magelang. Umpamane nak bis gak patas, bayarnya sira patas. Kene numpak kok Giwangan, kula sering ngriyen numpak kok Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang, kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kue numpak ke Yogyo secang itu gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kira bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Oh kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sageme ijarah mu'ato napa ijarah. Dadi ana be mu'ato ijarah. Artinya maksudnya agar numpak ya apa ubal. Gue ya siap-siap bayar. Wong elas kondektor ya ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya gue min awalin amri kodo. Wah di Semarang tapi tak bayar. Bisa bam. Mesti jawab bisa apa? Bam. Mau uang ora usah sok warok sok zuhud. Kulo sering ketemu warok iku kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syari, ya imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok. Terus ke mau wis ngombe teh kok mau muni monggo, iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'ator di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nak koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate tak sarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan itu mulai, jadi sanggup saya ketahui rumah santu bakso yang kecupule, walhasil jajan numpapan tak hitung mulai moron kos-kosan gugus untuk arto, piro orang pelaku gara-gara bakso bayar lagi umur kok dia pede, tadi saya ketahui sebuah ki, cupule jajan numpapan tak hitung mulai, wah serempet. Jadi eleng-eleng ya, boleh nyamu atau itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini tuh misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone cek akrab, jubli cek wis wasem, kan salah duga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan wakku ya wakku mas kamu, baru jubli aku jubuk dua bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah duga jubli. Karena ya lucu, bojo main pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'atoh ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antarodin minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya nang warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Gae mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan baek naripe fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa baeke sing kecewa, misalnya ada rugen gak di duit.
Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, gedang goreng 5. Es teh jebule muni Bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule tak akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nah utang kudu jawab di depan. Perkarane paham ya. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso ae mustari ngrugekno bae. Mulane mungkin nyontokno kaman istaromu ajalan tapi dengan gaya halan itu haram. Jadi misalnya ke marung, kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang, Pak ngombe. Mangan Pak, iwaif ayam. Wah, jebule terakhir. Wah. Tak utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi lha iku mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan wah. Tapi nak halan yo mlete lalas. Wong mlete arang-arang kayak ora oleh. Kono nate ngandani tiyang apik-apik dibantah. Dadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan ora mlete mulya, awak dhewe ora mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo, temperamental. Nak tukaran mbek tiyang beto bendho. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani, mbek kula hormat. Kana tukaran rasa go bendho, ngono ku mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendho wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awak nek go bendho wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendho wong wis wedi. Lah kula bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi tidur aja bedo kayu-kayu top. Gede benda tajam ambil. Saya kira serubah kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman itu, ada putra ki besar, ono santri ku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri sampe wong sing sopan. Kok idek ngono kok murid-murid. Jawabe malah ngene. Jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi wah kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roken katokan cekak reklambenan rokokan kalau gitu. Wis bagiane ngono iku rasa bolor. Ngono iku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak kelambinan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng marung. Tapi mboten marung, sering nak teng sering lampah-lampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu cek wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep-arep swarga lha nek arep-arep apa. Ya ben marung. Berita itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Jadi kalau nu dididik bapak, mulane kalau nu nak ono santri mlete bulet itu tak baro. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai udah gitu. Ora usah komentar ini hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat mergo ndek tabungan iku wis ora ndek tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo wis barno wis. Sanggepe warahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulan, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong.
Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing naga kowe tenanan. Lah aku tuh ra sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, dadi kalau suwon wis pokoke urip sing gampang ya, ojo bulet-bulet temen. Mergo sekali ke susah, ora ge gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala wa. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala wa, berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Mulai saat ini kalau suwon, kalau nanti urus senang ngopi ya ngopi. Nak sana menghindari bojo, menghindari bojo. Biar masalah hati ngono lah. Timbang esok tegang es, metu es. Karena menghindari konflik itu ibadah, ke? Menghindari konflik itu ibadah. Ya orang ulama sung itu jenenge menghindari tanggung jawab. Masih oke neng kono, tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak ngiri sangka bojo wae bojo kan menghindari tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab kan adekne di dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di dhuwit ngono lho. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Lan kula seneng nek ana Pak esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek? Gak dikene bojomu." Dikene Gus, tapi lek nyukur doer. Kula sedang bedo ngawak-awak. Nak ning warung gak, Gus. Pembeli adalah raja. Sopan. Aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Jenengan wong alim, serasa nggo bedho wis dihormati lah kula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru juga gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna utemanane ngene, man desapane wong hazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti fakot khodiba. Monggo teman-teman duka. Lho padha karo ngamuk sapa wong ala wae ing atase. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Li anahu koron sak temne man iku lam yardo berarti rarido sapa man dikodo ilahi kelawan kodoe Allah. Walam yasir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, ya butuhe napa? Happy, lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Wis ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenan ngandel kula. Sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Lan kula seneng guyon niku ya tak ilmuon. Jane kula ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Nah, saya malah tahu urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man dikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasfikan berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bi qadarihi kelawan kodok kodare Allah. Kabeh wis kepesten Allah. Li anak ulama krana sak temene sakabehane perkara waku akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku farwa mengko tema kabeh bi qada illah iku kabeh lan kodoe Allah wa qadarihi lan kodare Allah. Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiyare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfuz likai la tafrahu bima atakum. Tapi sing marat, sing ditakdir melarat, uripe dikai wong, uripe bodho, ilmu ngenteni diwarai, ben ora putus asa alama fataku.
Dan pokoknya tujuannya Allah dia napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yas. Dikaila taksau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditegir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditegir bodoh, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dari cara kula iku gaya wong bodoh. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang ajare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ini ora usah diterusno. Soale kono kena kepen GR Gus Ba iku statusnya khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm no. Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya untuk dunia terbalik mau. Khodime alim makhdume. Lah iku sing perkara kasus e. Sok khodime alim makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun nek sampean ra usah anut wong sing berlebihan, nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Jadi ku ilaman atawa bi qalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong muk trimo dikei, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, itu ya kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila taksau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok kodar. Mane rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot kan. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur dhewe. Zillatan litabe wa fitnatan lil maqdu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujub ku som. Hanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepaan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Ya salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujub mergo GR dide. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nata ati nek ana santri daerah dekne ruhu kowe miriyo. Kalau sering nak tangi rumah, gak ngebis pemandangan di Jiwono, gak piambaan, gak sering, gak padi, gak biasa piambaan. Kalau gak sering di daerah no santri, kadang nak mulang teng sarang, gak super benderet, ya kadang-kadang ya mulio, kadang ngebis, ya biasa mau. Tujuannya tadi, kalau gak mau sama sekali, berarti anda menentang sunnatullah. Nak wong alimmu mulio dunia, mulio akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud, misalnya aku terus radi duwe, lu ngebis, gak pernah punya mobil, gak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah, nak wong alim mulio dunia. Akhir. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya, bisa ujub. Iku menuso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan litabe wa fitnatan lil matqub. Sing anut kadung ino mergo samina wa atona, sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, muni nggih tenan Ruhin muni nggih. Ternyata ibu bojone loro utawa anake loro. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya siku. Nah, ternyata bengi ku Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi raro. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra ngurmati. Di kompor semuanya nyulayani janji itu berarti saya sudah ujub menganggap kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor 1 ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja.
Misalnya Ruhin esuk Gus ngapunten nih. Gue bolak-balik Ruhin bodoni kula, masa ora tahu bolak-balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apa aku ya ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaduri ora penting. Ruhin ngurusi keluarga nih penting. Ya sudah selesai enggak ada Pak. Maka itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah wong alim ku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kulo biasa, betul mobil, betul penderek ge sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Ya pokoknya tahu kabeh tak lakon. Ini mau pokoknya latih ya aja sampai umat Nabi ini jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Nyupukno sitok bariku disumpah ya Allah. Ya ono sing gaya ngono. Iku yo halal nggih. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah opo sih? Lah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten. Ya semua syura kersa salaman itu Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni itu gak kersa salam. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibn Abdul Qadir Jilani kalau ngajar itu di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa. Kita sama setara. Nah, itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm. Apa afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya itu dia mau mergora nuruti padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau buhin bujine loro di nunggoni gara-gara wedi wis terkenal aku nak ra dituruti mau akhirnya ruhin maksa baturi kula dengan skala resiko bujune terlantar. Padahal sedurunge terlantar kata bapak rato gitu. Lah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya aja sampai zillatan ditabe wa fitnatan lil maqtu. Jadi inane sing derek, jadi rawan ujube sing di dia derek. Penjal Fatihah.